Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tepangaken Nami kula Dita Ayu Ramadhani Kantinim kales Sekawan Tiga Setunggal Sekawan Setunggal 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 Gangsal Saking Kelas PGMI 3C Kula batin damel video kangge tugas tengah semester Mata Kuliah Bahasa Daerah Utawi Boso Jawi Kanti dosen pengampu Bapak Singgih Sri Cundo SSN MSN Matur suun, monggo dipun pirsani Loh, Dita, kok lo kan dek mau mendalangi buku terus? Ana PS yang angel toh? Ingin Mbak Rizka, kulo pikantu tugas saking guru bahasa Jawi Kulo dipun dawuhi nyerat karangan bab tanggung jawab Nange kulo taksi bingung, buatan mengertos aja nyerat saking pundi Oh lah mono to yowes akan dani ya Tanggung jawab kuwi, duduk memperkara gede lo Wiwit soka sing cilek wes padaebu tanggung jawab ko yang kamar melewangi ibu utawa ngajak CPR dewe tanpa mirun mungkin hmm, hmm. Mbak Pulauungia ngatin mikir diri tanggung jawab punika namun kagunganipun pun tiang ageng kados pangarso utawi guru Nanging menawi ngeten kula ugi pedasina sinau wiwit sekin parkawis alit nggih. Ya bener, Nduk. Wong sing iso tanggung jawab marang perkara cilik mesti iso tanggung jawab marang perkara gedhe. Wong sing males utawa ora peduli karo hal sethere ya ora bakal dipercaya kanggo tugas sing luwih penting. Menalika atus makaten, Da. Kuma apa tanggung jawab punika kedhas sambetan kaliyan Pakso Trisno. Ya mesti ana hubungane, Ndok. Wong sing Trisna iku mesti tanggung jawab yen koe Trisno karo ibu, kue mesti koe ora tega ibu kosong ta? Koe mesti kepengin melangi utawa paling ora ora nambah beban. Nggih, mm Mbak. Saben esuk nalika ibu tindak pasar, kula asring dibantu nyapu latar. Senajan boten diperdawuhi, kula ngraos menawi punika wujud katresnan tumateng ibu. Lah, kui contoh api endo, Kaum jawab ora kudu nganggo omongan akeh. Cukup ditindakake kanthi tulus. Wong sing tanggung jawab iku ora perlu digedhek-gedhekne. Nanging katon saka tumindak sebenino dina. Bariska, menawi kula kelingan, Mbak nati ngendika badhe ngajari kula ndamel surat. Nanging dereng kasembatan, kula mboten maksud nyuwun, namung imu janji meniko Hehehe, iyo-iyo, aku eleng Nduk. Aku sing salah. Amarga kesibukan kuliah nganti lali. Sepurane yo, Aku kudu tanggung jawab kalau janjiiku. Yowe bal koe ramung nulis tugas iki langsung tak ajari saiki. <tuh> Matur nuwun selangt gebak kula remen sang saking panci dengan ku sinau dili tepat janji punika kalau petanggung jawab. luang ingkang sakit nepati panganikani pun mestid dibuat pitados Diin tiyang sanes. bener nge. janji kuih orang mung tembung nanging tanggung jawab marah rasa percaya wong liya yang janji orang kui wong liya orang bakal percaya mana jadi saka perkara cilik kaya ngono wae awak dhewe wis makna gedhe Inge mbak, kulo rumingin buatan mikir celo katus mekapan Sawak meniko, kulo <coughs> nyadari bila tanggung jawab puniko pun kesang Tanpa tanggung jawab, Kesang sakit ambruladul nggih. Ya bener, tanggung jawab iku pondasine urip lho. yang wong ora tanggung jawab, apa wae sing ditindakke ora bakal ana hasilnya Wong sing tanggung jawab iku ora gampang nyalahke wong liya, nange introspeksi marang awake dhewe. Leres, Mbak. Kula badhe nyobi akan menika saben Kados ngresikiaken pasemengan piambak, nindakaken pakaryan griyo kanthi paswetdal, utawi nulung ibu menawi dipun betahaken. Awit saking punika, kulo saged sinau disiplin ugi. Ngono kuwi sing apik, Wong sing bisa ngatur awake dhewe kuwi tandha wis gedhe. Ora kudu tua umur, nanging kudu mantep pikiran. Kabeh kuwi asale saka tanggung Jawa lan toto no. sarta Kula ndutuh mugi kula saget dados tiyang ingkang tanggung jawab migunani lan saget ngluberaken asmanipun wong tuwa. Menawi mboten wonten tanggung jawab, urang mboten gadhah arah. Wah, apik tenang pikiran niku, Nduk. Aku bangga karo koe. Wong sing wis ngerti makna tanggung jawab cilik, mesti dadi wong becik nalika gede Yo wis, Saiki terus nulis karanganmu Tulisan apa wae sing wis kowe rasake saiki Soko pengalaman lan obrolan iki Aku yakin tulisanmu bakal apik lan maknani Ingin mbak Kulo bagi nyerah kanti tenanan Mugi tulisan puniko sakit datus kulo <tuh> do Kami konco-konco kulo Yo api Rampung nulis Ayo ngopi jahe neng pawon Aku sendawe ben awakmu anget lan orang ngantuk. Matur nuwun sangat Mbak Rizka, panjenengan tansa pari ulang tanpa kadang gurui Kulo saes turun men gadah Mbak Yu panci panjenengan. <tuh> <tuh> Hehehe, aku uga seneng duwe adik lan kaya kowe. Ayo semangat terus sinau wong sing sinau tanggung jawab saka saiki uripe bakal luwe becik besok. Ingil Mbak pulo badju nyobi luwih raji malih Pulau sadar menawi kapian punika buat di permadaan nanging saking laku sabar lanta pun. Ya bener dong Saben kebajian butuh waktu Orang-orang aset yang cepet Yang orang nggak usaha Yang penting kue orang gampang nyerah pulau <tuk> buatin badai nyerah mbak Mugi Gusti Tansah Marini Sumanggane datang kulo lan panjenengan ge Amin Mugi Gusti paling berkah lan Pangayoman kanggo awa edewe kabeh Mbak, menawi kulo wonten kalepatan nyuwun pangapunten nggih kulo asing kata hilaf naliko remen-remeni pun sinau Ora apa apa nduk, wong sinau tiyo, pancen kudu ngalami kesalahan Sing penting, soko saben salah, kue sinau lan ora baleni meneh Inggi mbak, maturnuhun sangat sampun sabar, ngasto, lan nonton kulo nganti sak niko hehehe orang usah sungkan aku uga seneng dalam kowe dari bocah yang seregat lan andak asal mugi panjenengan tanpa binaringan kasar kosan lan kabungahan rinda hmm, amin matur nuwun dek kowe uga kudu ngelestari ake semangat lan kebecianmu ya Ingin mbak, pulau pamit sinau rihin mbak, mugi gusti tansang ayomi majenengan ndeh nduk monggo sinau sing temanan, muga-muga ilmu sing kue oleh dadi berkah lan migunani